kula teng mriki niku badhe ajeng terima kasih kalian jenengan. Terima kasih opo iki? Terima kasih kan dek niku napa niku kula kan nate Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Dimas Channel Bro, channel Jawa sih. Jawa nih. Oke guys, jadi hari ini awet mau bikin konten lagi Lagi. Minggu-minggu sepi mas. Surya, Kerja. Raimen, Ngene panane. sore, terus lagi manusia purba. Bisa ngetrep ning Semarang le. Ya iyalah, kadar ya. Katito. Tapi Gak tekan kono lho kowe nek kene baju. Iya, wes. Sapa Jero ndene. Sapa jenenge? Bayu. Bayu. Lah aku bawa sapa? Driver muda. Ora aku ngomong sapa? Iki lho sing ngomong Mang. Bocil-bocil lek. Iki lho sing bocil kowe le. Aku Kak Tito le. Oh, Kak Tito. Oh, Kak le, kok kacus saya. Nek abang Tito. Dia lagi nyuper, guys. Abah, Le. Ya, Bra. Nyupere jam berapa? Yo pere karo nek ngomong ndek ingi lah jam 2. Tapi kan enggak tahu lah. Mangkate Jam 2 jam 3 cek nyeluki aku no. Iya. Ning jam papat, jam jam 5 lah sore lah. ya, Bra. Ini guys, jadi hari ini awet bikin konten, yaitu adalah konten dulu guys ketika aku ditinggal sama tim Jaki. Ya, Bra. Dulu kan aku pernah gawe konten. Gitu, konten itu adalah konten aku nyilek motor CRF Mas Randy. Gitu. Nah, sekarang waktu mapak nganu nopek ya dirimu mungkin nek mamane ngerti aku nonton dirimu nonton kontenku pas aku mapak Mas numpak trail gitu. Debian guys sadurunge kan pernah tak gawe konten aku njaluk motor CRF. Ya. Ya ki selang waktu berganti alhamdulillah kita yo apa yang ngarani gue. Ya alhamdulillah rezeki ini bertambah guys. Ya berawal dia sampai duiki aku pengen silaturahmi nih Mas Randy bro. Nah aku Mas Randy sebenarnya ya silaturahmi tetap terjaga ya bro, tetap apik. Aduh kok pegel. Tetap apik. Gak apa wis Mas. Bareng-bareng. Oh, yo iki apa kakek ngopo kowe? Tetap apik ya bro aku Mas Randy bro. Aku pengen dek biyen aku Mas Randy ki adalah sosok koyo masku dhewe guys. Dek biyen zamane aku urung terkenal. Ya aku wis dikenal wong ning Instagram. Aku urung duwe duit. Mas Randy mungkin duwe videone pas aku Mas Randy dijak nang omahku karo almarhum Mas Birin. Mas Sobirin. Yo Mas Sobirin sing kene dijak ning ndi? Ning LC kae. Ning Bluro kan lho. Yo peran ning Bluro mbiyen kae. Lah wonge dijak dikenalno aku Mas Randy. Pokman anu bro, Mas Randy ku adalah wong sing ibarat iki beliau wong mampu wong duwe. Blantik mobil, ya bro, ya blantik motor. Ketika aku butuh mobil, Mas Randy wong sing paling siap nyilai aku mobil. Selalu support ya. Iya, selalu support dan gak gelem dibayar, guys. Nah, aku iso apa jenis iso koyo ngene mungkin yo kenalanku. Aku iso koyo ngono kuwi iso ibarate koncone butuh tak silai ngono, guys. Aku nyontone wong-wong ngono kuwi, Bro. Mas Randy duwe dagangan motor. Dim, iki lho dirimu nek mamane pengen ngonten. Selalu nawari guys nek biyen aku ngono kuwi. Dek nang duwe barang-barang ibaratnya sing antik niku ya. Nyeneh-nyeneh ngono kuwi. Ora aku tok kancaku primbin sileki ya ora. Apa jenenge gowon konten. Nggo konten pun juga gak trimo sedina rong dina guys wis digowon ae. Nek selama urung payu. Dikon gowo dikon ke rumah tahu. Tapi aku suka. Termasuk piring ya. Apa nih? Cari Iya, cari iki yo dari Mas Randy juga guys. Orang jupuk batik blas. Iya ora. Orang jupuk batik blas dikeki po gelem. Ora gelem. Kayak Jaki yo kon nggo montore yo. Di motor apa? gowo pathakam ngono tuku le cangkemem ya ora tuku ngene Mas Randy Mobil itu kan disileki motor lho. Ora tahu le. Aripon to. aku mau ya ora dadine dek ben aku disileki CRF oh masih kuwi le Siapa le? masih iki ya ora Bahas apa ya wis menang dek biyen aku disileki ya aku tanda terima kasihku dek Mas Randy aku pengen silaturahmi karo Mas Randy tak kon jajal motor iki bro ya bro karena ya bentuk zaman biyen aku lho bro ya bro aku ngonten disileki wis nang gowo tim nonton ngonten anu wong yo seneng biyen kae tak nyebut nopek apa ngono kuwi gawe story wonge yes paman terima kasih banyak lah Mas Randy
telah berjasa, dan yang paling utama adalah ketika mae lahiran Rafa sing nulungi Mas Randy numpak mobil dijemput Mas Randy kok ngulur numpak ke setan yang biyen gawe. Ya, sepaman terima kasih banyak Mas Randy nggih. Kula nanti pengen silaturahmi ke jenengan dan jenengan aku pengen jenengan naik ini ya para. Sepaman terima kasih guys. Aku pengen ngerti wong-wong di balikku kuwi adalah sapa wae ya bisa support dengan dek biyen aku ngonten kok iso wong ora duwe kok iso numpak CRF numpak motor trail. Dek biyen tak lewat Jambe, iki mau diingi pas mulai aku ya lewat Jambe. Nyebal lewat Jambe. Gue seneng lewat Jambe sih. Jambe iki dalan iki elek, Bro. Ya berarti. Cuma mupung ya platformnya. Kayak macet dak. Jambe ini sampai sini. Aku ini lebok lho. Numpak ya cuwe ya. Iya, Grand Sweep. Numpak iki kan ora. Ya wis lah, guys. Ora kerasa. Ayo kita apa jeneng kuwi? Tuku ya oleh-oleh sithik lah ya barakan di anak cilik. Surya le. Surya Rokok. Wis lele jam piro kira sampai jam aja ning gurine Ji. Iya. Mati. Kepentingan aspal. Untung kok kena santet. Aku kena ora kena meripat terus cacat. Dia langsung kelingi. Aku kena ndur ngono lho. Lah iya. Des. Aku dulu hancur aku. langsung mendek ngono ning kene. Aku kena kene lho. Wah, kena ora pecah ya. Wah, untungnya kene jan. Iya le. Pas mbok Aja ning guri le. aku yo ora ro jane yo karep kan. Ngok udah yo bro. Jadi guys, ayo kita belikan anu dulu nanti kita silaturahmi ke rumah. Mas Adi masih dinengok. Yo karo nyicil-nyicil lah yo. Entar ning kono. Dengok endi ta? Sing omahe. Ora, ndengok ki paling delok barang topong jenenge bakul. Aku ro. Apa? Ning pasar Tiban kuwi mangan. pasar Tiban India. Pasar Tiban ini, pasar Tiban sumber butuh. Kan mubeng. Kina dini iki. Aku nek Adik mah kemana lho? Le Mas le boleh. Ya saya. Ayo. Sene mati piring. ono piring sing Langsung ngono piring. Oh, kudune ngono. Iya. Dua dus, Mbak. Ya, 2 dus. Apa Kowe jujur dong. Bang, sing asin iki. Terus apa lagi yo? Ayo, kenal Dor. Mas. Iya. Aku nasi. Iya, apa kuwi? Iki menyok parutan yo. Yo ben sing ngono. Oke, sono teh. Risal kae. Kowe pengen apa, Jak? Enggak. Sosis. Apa? Sosis belajar. Risal. Jujur gitu. Terus kayak iyo. Wes. Ini kecil. Ini kalau lagi matang juga. ngumpet izin ndak yo. Paling laris udah beli. Terkenalnya kan Jambi rak yo. Ya copodo ya. Udah dingin ning pasar merah jane apa. Tapi kayak wonge plonto ki malah penak ngepang. Mau milih apa? Iya. Berarti kayak wis ana ya? Wes ya, aku ning. Cek hitung, guys. 220.000 sama 4.000. Ini ya, ini 219. Iya. 119. Karo tuh bensin, iya Bang. Itu kentekan 90.500. Pulang baling 25 Sep. sekali 1. gaji. Oke, guys, langsung. Oke guys, ketemu saya. Kita sih aja. Kan Mas Ridi duwe anak ki, ya ora? Cewek. Umurnya paling 1 tahunan, 1 sampai 3 lah. Iya. Rasa apa? Rasa bayar. Madu vanila. Apa pantasnya? Strawberry ya. Kalau itu seneng strawberry. Aku jadi tahu tekok Mas Redi anak iki wis gak nyusu. Maksudnya disusu ki mau dikei mau agak
naga. Morinaga. Kuwi gelem. Apa? Desa Morinaga. Iki lah, yang nama Sandi sing gol ta. Madu. Ya wis madu gak apa-apa. 1 sampai 3 tahun. Madu iki. Madu apa vanila? Madu apa vanila? Ya terserah aku. Ndak kan wonge ngono apa terus. Vanilla. Sing madu angkaan. Kamu. Kuwi Bekira enggak ya. Trombosit. Ya, kowe ndongakno anake nganu. ora lu. Alah, vanila. Enak kok. lho madu angkaan. Sing Vanila. wis apa? Nek mati. Wis laris apa? Sing laris apa? Gantung anake kuwi. Degan ya nek ora. Enek. Aja tekan. Pace. Saya tak tengok deh sih, saya guys, tak tengok deh. Aku pengen kayak anak guys. Saya tak tengok. Anak kowe blas latihan. Enggak nyebut deh. Iki. Milik mah. Halo Mas, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, Mas. Anak kula niki ajeng kula susu. Anak kula kan ajeng kula susu. Lah, anak jenengan niku susune napa? Mori napa? Morinaga. Morinaga. Sing rasa napa niku? Morinaga. Rasa napa niku? Sing ndi? Vanila napa madu? Tak coba. Padha ae. Sami mawon. Kedoyan sedaya niku anak jenengan niku. Nggih, Doyan sedaya anak jenengan niku. duyan iki. Nggih, maksudnya sing madu napa vanila sami mawon? Padha ae. Nggih. Kan arek taune lho, yang umur piro kan enek ngono. Enggak biasane kan. Lah, sing putrine jenengan? Anak sampean ki cocoke sing madu apa sing vanila ngono lho. Kuwi cilkit kuwi. Cilkit Sing nggih. ketelu yo. Oh, Wis ketelu yo. oh jenis putri jenengan sing 3 tahun niku. Cilkit 2 niki. tahun. Oh 2 tahun niki nggih. Iya, wis 2 tahun kan 1 sampai 3 tahun. Oh, cilkit. Oke. Ya Bu, nonton Mas Redi. Kalau tak OTW niki nggih. Ya. Yo sa. Duduk ya. Ya Terserah iki. Ya terserah madu ae ya. Madu apa vanilla? Madu lho. Iki mari sing mari nek ki cara pengen anak lemu kuwi madu. Cepet lemu lemu. anake. Anak lemu. Mana aku nak malemu. Anu ini dipiye kuwi? Le. SPT. Iya, supaya Lo kita kabeh. coba. 2026. Wis. 1 sampai 3 tahun kuwi. Ayo. Lu makan gula kurang. Disaring kok disaring ngene nek. Engko dikei Bisa pila. gula ini. Kanggo Kris bayar iso yo. Jelas pasti hormat nunduk. Iya. Cik, iki lho. Wes, Mbak. Jelas ora berputih. Cilkit. Cilkitnya. Iya, Rasa Pak. madu ya buat 1 sampai 3 tahun. Heeh. Sebaiknya masih Maret 2026. Pakai Kris bayar ya. Karena Boleh pakai? Mas Dimas, Ya, foto dong. boleh mari. Nggih, dari mana Salim, dari Bogor, Jo. Bekerja. Fansnya Mak Dames, Jo. Nanti fotonya pencu. Pencu. 160. Sa, sini, Sa. Yuk, mari sini. Pencu. 1 2 3. 1 2 3. Makasih. Motor barunya ya itu ya. Iya, Pak. Hadiah dari Mbak Indah Ratih. Dari Srondeng. Iya, kan mengikuti terus ini. Sini deh. Ini dapat kupon Mas buat belanja kayak tadi, potongannya 20.000 ya. Belanja kayak tadi, Ini, oh ini aja. iya. Terus untuk kuponnya juga no ayo. Kan deh, uang Mas Randy kan langganan. Aku ini kok. Ayo, Pak. Wes guys, ayo gimana Randy? Dilepak le. Sudah sampai ke rumahnya Mas Randy guys. Gimana? Saya pun di jenengan Mas tadi, Bang. Sudah kecap. Buka. Iki cepetan ya. Oh, cepetan. Gak koyo Mas, SN. sehat ya? Alhamdulillah. Ayo berbisik guys, kita kan ayo rumahnya Mas Randy di sini. Nyantol lah. Oh, sini kurang. Lah bawaan tuh di Mas. Bawa nih lah. Neng di Mang. Dulu pakai Kali sinten? karo sapa? Gue begini dulu. Nggih. Apa iki? Jajan iki. Jajan Mas. Nih. Repot-repot lah. Iki si kecil. Wah, matur suwun. Iki matur kok. Oh, tak beli duit guys. Terus rasane Lagi. Dia si kecil. Nih. ngono ini. Nggih Mas, sami-sami. Terima kasih. Lagi sinten? Di tonggoku. Langsung cilik. Iya kan, cek. Cilik ya. Cilik apa, Mas? Cek. Mangan. Terusnya biyen nih nganu Din. Oh, bebela tok.
Berarti cocok ya. Lah pas ning Jogja kae cek bebel. Kak, Wes cilik wis tak ganti langsung. Dari tukang dokter kuwi. Gantos nih. Anjir. Ini bro gini Mas Randy. Kok pindah rene gak ombo sing kono yo. Ya mungkin garis ini kan mau jenenge bu mobil piring. Agak kita diaman bisa dikit. Aku lagi pertama di sini kene. NTB aku lebih sering sing neng di sak omah. Ngeluh. Ngeluh sing sego kiri bro. Iya, Iya kan sego kiri bro ya. Sepatu sih, mana orang Mas. Terus iki Nomor itu repot-repot. Nah, kok dia ding. saya ingin ya Mas. Mas, kalau temriki niku bad legend. Terima kasih kalian jenengan. Terima kasih opo iki? Terima kasih kan, dek niku nonton niku. Kulo kan nate mana ya semua. Kulo kan nate nyambut kontore jenengan sing CRF niku lagi ngeprank main apa niku. Tumbas motor trail niku Mas. Nah, sakniki alhamdulillah kulo kalian Mas Randy niku komunikasi tetap terjaga dengan baik guys. Untuk kalian Mas Randy kenalkan karena memang almarhum Mas Birin, Mas Birin. Perhitungan. Kalian Mas Birin Niko, kalau terima kasih banyak kalian jenengan sambun apapun yang jenengan ibaratnya dulu punya saya pinjam jenengan pinjemi terus Rafa main Niko. Napa niku lahiran jenengan bantu wonten ya. Kalau matur nuwun Mas Randy, kalau pengen dudokin iki Mas ke pemirsa. Jadi di belakangku dulu itu siapa aja atau yang support aku dia ibaratnya butuh CRF milah mandor ya ora duwe. Aji yo ora duwe jaman semono Ji yo. Terus duwene Mas Randy dengan baik hati Mas Randy kula dipinjemi, kula terima kasih Mas. Napa? Saniki kula ana Mas, kula pengen jenengan nobi montore kula sing baru. Kula kan alhamdulillah Mas nggih. Sangat. Alhamdulillah nomor niku seiring waktu berjalan, ya alhamdulillah saged merubah nasib Mas nggih. Iya, amin. Jenengan ngertos, kalau pengen berbagi pengalaman, jadi kan ibaratnya jenengan berbagi ya Mas. Iya, kalau seneng ya iki. Ketularan malah wah, sangar. Super lah. Nggih, terima kasih. Jenengan digadah videone sing tenggriane kula sing makan niku Mas. Kesehatan. Ketok enek. Mungkin jenengan Ketok enek. hari ini Mas. Tak jajal tak kuliahane. Nggih, jenengan mungkin Pas mati sambel nang mae. Nggih. Iku pertama, Bro. Biar iki walah Mas Randy ngertos sama aku kadang Mas nggih. Zaman biyen yo terus cerita anu kae Mas Randy dolan karo Mas Birin, Bro. Dolane mak, dolane mak. Dolane bos ngono kan. Sopo iki wis tok, peman dolane semua sama nonton guys. Iki masane wis nonton Itu iku Mas. kono jedil. Nggih. Terus Mas ayo ngono iki lah, Bro ya. Ayo Mas, jenengan topi Mas. Ayo Mas, yuk. Iya, set 250 ya. 250 Mas. Enek sing 100 mak lebaran. Nggih. Mas Randy montor apa ya bener paling cash. Pelaku lho ya, Bro. Tapi biasanya ini iki faktur tok, Dim. Faktur mawon Mas. Niki kan Cuma cuma digo balapan nggih di kompetisi ngoten niku to. Iki kan tunggu kompetisi ini. Mboten teng Jambi mawon. Iki yang berbagi pengalaman guys yo, ben Mas Randy melok seneng lho, Bro. Yo, ini iki ora enek kuine yo, dua tak. Nggih, Karo stop. kuncine, Mas. Jenengan numpak ayo cekli le. Kulo soalnya numpak yen kulo cekli caca Mas. Jauh rempung. Nyanda aku wis tahu. Nyanda. Tahu Nyanda, kuwi. so. Sing kayak sawah aku ngene iki. Agem nek tadi iki. Biyen lawi. Nilai koncoku. Lah iya. Ayo Mas, oke Mas. Mas Randy guys, seberang. Ya itu aja guys. Sosok wong sing ning belakangku dari dulu hingga sekarang, makanya aku selalu eling Bro, komunikasi dengan baik. Ya aku mau lah. Paman, nyelok apa silake lho Bro, nyelok mau di motori, di mobil lho. Aku ora dulur ora apa guys. Kuwi tak anggap koyo masuk dulu. Wah. Pripun Mas? Ariane ngeri. Ngeri Mas nggih. Rong tak ta. 250. Nggih, paman jenengan nek badhe hasil trabas
Iya di. Pun beto mawon Mas Randy. Anu terabas, terabas yang iki. Kalau dewi nyobi terapnya aja kejelungu. Wis ora iso saiki di awake kelemon. Dek dia ganteng guys Mas Randy yo ora. Saiki wis golek duit terus. Lah ya golek duit terus. Kayak puterin Mas Randy guys. Tak deno kae. Sini, Mbak istrine Mas Randy, Pak. Nah, lagi guys. Gembul ya ora. Hei, ini berapa bulan nggak nih? Saiki 20 bulan ya. 20 bulan. 21 ya. 21. Gembul. Padha. Lu rambutnya kok ketel jenengan paling nama, Mbak? Kayak malah suwu sithik kayak biyen. Masa iya? Biyen cilikane sithik. Engko wis umur piro ketel dhewe. Mboten jenengan tambahi moel napa ngoten mboten? Enggak pernah pakai muel malah. Mboten nggih. Langsung biasa. Dia asli ngoten. Iya. Sok main sama Kinara. adik ya, adik Kinara ya. Mbak Kinara ya. Ya, iki lho. Jemput. Sinan deh. Di sini ayo. Ayo di jero. Silaturahmi Mas Randy ini. Kaki kenapa kamu ah? Jatuh. Belontang ya. Iki mau sakit anu to, Mbak? Napa niku melampah to? Jalan dah. Pun ya. Pun mlayu-mlayu Mas ya. Apa repot-repot ya, Mas? Ada iki kok. Nggih. Ayo. Di samping ya. Nggih. Asap. Ya oke Mas. Terus guys kita apa jenenge silaturahmi dulu sama Mas Randy Bro ya, samuan betul coba. Oke guys, terima kita udah berbincang-bincang banyak juga Mas Randy. Kula sekali lagi matur nuwun Mas. Jenengan iki panutane kula Mas. Ya beli guys, apa jenenge wis koyo Masku dhewe Bro. Kita enggak punya apa jenenge campur tangan darah, maksudnya berarti berhubungan darah Mas nggih. Tapi beliau apa jenenge selalu ngomong adi-adine guys. Ket biyen yo apik. Nggih. Di masa saya sampai ya. Nah iki ya, Mas Randy iki yo apik. Menang mbek Mandor. Jenengan sing eling-eling teng Surabaya ngomong apa niki? Teng Ning Biro. Ndoro. Kancang napa? Kuwi LC. Ora LC, LC. Jadi iki delok aduh lho. Sapa? Delok Karnaval Mas. Karnaval Pipi. Dari Jadi Blora. Kok ada wong wedok sing ngene iki, iki ketok iki. Ya pasti buyen kae. Aku tapi ora ro LC ki opo. Lagi iki opo? Si Mas. Ya iki yo kita guys ya. Pun kula terima kasih banyak Mas nggih, kula dan keluarga. Matur nuwun, nggih mugi-mugi napa niku sedulurane awake dhewe sampai sumber guys ya Pak. Ada yang mau disampaikan kepada teman-teman dan kita Mas Randy? Pokoknya tambah sukses kabeh. Iya, amin. Ya, semoga guys ya, Paman. Jangan pernah lupa orang yang pernah mensupport kita guys ya. Jangan bilai. Kalau mungkin nanti lali Mas. Ora tahu. Apik di Mas aku kok. Terus aku gendi apa dolan. Yes, santai Mas Randy. Bulan lagi. Mae yo nang. Lah iya, jenengan apa niku? Mae ngantek lali kadang aku kan kayak kan ron cilik lah. Cilik. Awake Mas ini gak. Saiki lowe. Lagi. Aku dikira sopir sapa dimki wong Jawa. Wong Jawa iya, pas dolan. Wong Jawa jadi. Iki Mas Randy ya. Pas rekreasi kan ini. Rekreasi, Iya, pas rekreasi ya, Pak. Lali. Lali ke sampai aja. Tampilannya sampean mari nganu Mas, beda ini kan rambutnya bros terus anu Saiki bingosen barang. Terus susut ya. Ora, malah Aku kan pertama ning kono kan malah gedine gitu. Waduh, Waduh, ini gini. Ketok gede apa lho? Iso tak Rambutnya tak nganu mari. cepat. Iya, iki kan rada aku tak potong aku. Lagi ya Pak. Ya wis. Tak engko tak dia tak. Kok malah dari Kelemon iki ora penak aktivitas. Yes guys, karena ya aku jadi kata awet dewe silaturahmi sama Mas Randy. Terima kasih banyak Mas Randy. Semoga sehat keluarga, sehat semuanya guys ya. Amin amin. Dadah. Super.